Info paket keluarga, Mas. 6.500.000 tak kei papat, Mas. Oleh papat? Heeh. Apa iki? Iki lho siji ya. Mm. Tak kei 3 pintu, iki bapake apa ibune, ya toh. Mm. Bahane full kayu jati, Mas. Ya toh. Oh iya. Iki nomor 1. Heeh. Oh, gurimu iki. Loh. Iki 2 pintu kaca panjang motif derek, bahane ya full kayu jati kabeh ini lho, Mas. Oh, masuk. Heeh. Iki nomor loro. Loro. Telu, ya toh. Loh. Iki nggih sinau anake ben mundak pinter mendekati ujian, ya toh semester, nggih laci, multifungsi sak lemarine, Mas. Nah, Oh terus, toh. iya. Iki nomor telu, papat, delok TV sak keluargane. Oh, enak meja TV. Meja TV iki ukuran 1,50 meter, bahane full kayu jati, motife ukire wis ukir lho Mas, solowan lho Mas. Oh, ini kita. Jos ya. Heeh. Kuwi paket keluarga tak kei 6.500.000 tak kei papat Mas. Oleh papat. Oh, jos ta? Jos tenan terus ki kayune apa? Woi, ini Mas Budi kayune panggah jati Mas, nek gak jati gak usah kok bar balik nang supire Mas. Oh, jati kabeh iki Full tenan lho. jati kabeh. Nek barang teko du jati berarti gak tak bayar ning. Yo ngono kuwi COD jenenge. Wis COD. Ya, se-Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura. Gek gratis ongkir Cek pisan. gratis ongkir. Ya. Nek iki teko nggon diwang lebokne nang omah apa ora ki engko? Gak usah dilebokne supirku langsung, Mas. Terima beres. Terima beres. Oh, berarti wis diwang lebokne pisan. Ya, Oke. heeh. Gratis ongkir terus cara pesen piye Mas? Yo diklik Biopro Play Mas Budi Bebunitur di bawah Biopro di bawah titik mi to wi. Lewat 1 kali terhubung karo Mas Budi langsung. Oke, pira-pira regane? 6.500.000 kei papat, Mas. Oke, masuk 6.500.000 oleh meja TV 1, meja belajar 1, 3 pintunya 1, 2 pintunya 1, dapat 4 barang.